kaya kepen mana aduh kusuma wilangan songolan kali mugi welas mreng
Dalem. Aku yo ora ngerti kok pacakane malah dipacak ora saya bagus malah saya gilani. Dalem. Sapa? Lah kok sikatan disikatke apa kon rontong ngono disikat apane? Walah, dadi kowe iki ning ngarepe. Mak biur abape kok kere sedi. Iya kaya wangi-wangi yo. Dalem. Aku sapa piye to? Lah kudune kowe nggo jeneng. Apa? Ngapain, Bro? Wes sampun. Aku ngerti liftike lho. Liftike lho. Lho kok padha aku? Aku mblekenek kowe mbedeguk. Pret. Mas. Ya, Mas. Oh iya. Pret. Mas. Oh, Mas. Wah. Kok kowe nganggo idep barang to? Nek raimu murup. Hah? Kok padha aku to? Ndi? Bu, iki lanang apa wedok? Apa? Iki apa? Pacamu kuwi lho, lipstikmu halah. Oh, bawa. Ya wis tok kesisan aja nganti keri. Asune tinggal ngendi-endi? Ya. Hus. Jok galak-galak lho. Sik. Lho. Iki babune apa anake? Asune mati. Iki lagu. Kuwi lagu. Oh. Saka ngarep. Saka ngarep lagune saka ngarep. Jayae teko. Asuku. Gelarke kloso sik. Dayae teko. Asuku. Aja urung-urung kuwi. Purwakantine iki ben Mas. Urung-urung wajan to? Sok diokone dicokot iki. Oh, dicaklek lho kowe. Kalau dicokot ki asuku mati lho. Wis tongko ben engko dibuka. Dayae teko. Kakno ngasu. Dayae teko ngasu. Purwakantine iki sing pas i. Ngene. Dayae teko gelarke kloso ngono kowe. Dayae teko Gelarke kloso. B. Klosone bedah Asune mati. Tembelen jadah. Klosone bedah tembelen jadah. Klosone bedah tembelen jadah. Jadahe mambu Dibuntel sikile. Ora ngono. Lha iya. Dibuka alon-alon. Asuku mati. Hus. Gusti. Lah kok semene gedene? Arep ngopo? Sing
Terus iki dijoget gesek. Men asuku men manutan asuku. Lho manutan tegese manutan. Ngene iki men asuku men ngono iki. Asuku kancangi ora. Oh dadi asumu iso ditekoni. Aja asu ngono to wong eneng bocah-bocah. Dadi tontonan ki iso nganggo tuntunan gugup ngono wae. Guguk tangi yo. Ya, ra yo ngono. Sing dene ora omongan. Mas Guguk. Ya, Mas Guguk ngono bae. Wong yo eneng putra alit-alit to yo. Lah iya, padha wae. Arep kapake. Us. Aja ngono. Manut lanang wedok. Asuku klilipen. Loh. Ana kirek kok iso klilipen to. Nek guguke ora arep mangan permen. Panganane balung. Permen kuwi. Iki lho Pret gugukmu klilipen. Anu, gugukmu klilipen. Guguk. Kanjeng gelek tangiman. Jenggelek iki. Duh, jenggelek. Wah, klilipen e. Arom gondor yo, Mbak. Heeh. Sing rambut apa sing ndi? Oh iki kok ya. Ngalah. Bot-abote bacot sagu. Ya. Yo ngalah. Harimu galak asune. Lah urung kok dites galak nang jero-jero. Aku lek apa? Asune jenggotan. Lah iya, saking kuwi guguke tuwa ya. Balik. Dino paramen kok. Ya. Iki lho men guguk kok rangan. Ya disrateni sik kaya adate, aja nganti ninggal padatan. Balik. Dalem Iki nang gone sapa? iki sowan ana ing ladan padukuhan Gunung Dawa Kidul. Enek wonge apa ora? Tegese Aku arep petu wonge. sapa? Oh iya.
Sopo kuwi? Gek ngalamat apa adik kaya gangrangan ngono kuwi. Nomere piro? Ya. Menaso napas sik nata nyawa. Dalem. Sik benata nyawa. Oh iya. Kok malah kowe iki nyeneni ngopo? Oh iya. Mbah Sastro. Mbah. Wow. Pripun? Pripun? Hah? Wo iya sik. Wah, disran. Wo lah wis semepak. Apa? Ya dalam. Wen. Panas, sing panas. Tak jajal sik apa piye? Kok malah nyeneni kowe. Pahit, Pak. Iya. Gebah. Niki lho. Wah, lha wong yo. Pahit. Pahit iki lah yo ora yo dirasake. Ah iya. Sastro, kono lagi sembrono ora iki. Wis. Kono lagi sopo? Iya. Lah iki aku sing dipentelengi iki. Tur sapa mau yo sing gawekno iki? Dalem. Wo mesti sing iki sing pahit iki. Ora gelem nek turan kok kono. Coba dijajal. Bener iki. Lho. Bener. Lho, ora gathuk. Legi. Waduh lah iki mau ya. Iki ya saking warga masyarakat kene iki. Kosek kono lho lagi digolekke karang ya ora ngerti. Iya. Nggih. Sik. Rokoke jarum super. Lah wis lho iki. Kok kowe iki maido terus to? Iki wis ngerti nek kuwi rokoke jarum super. Kowe ora lagi malah ngene. Urung kok sik.